penembahan, oh bakeng iki. Are ngopo kowe? Nek kowe are gawe geger karang kadep ngendi trau kadembel. Kadembel aku sing ora nrimake. Mergane aku ketua pemuda karang kadembel. Aku wis kerep krungu kaya ngene iki aku wis kerep krungu. Dadi nek sampeyan aja ngancang karo Semar Badranaya, kula sing ora trima. Katentreman keamanan karang kadempel wonten teng pundake Bagong. Sampeyan aja macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Nah, kira-kira wani ra kowe? Loh, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe. Kerubutan patah, jewek-jewek neng buri mungkin kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati teneng aku metu jowo. Blegek kegugek sak dulito. Mel. Lae. Lah kok ora kenyono-nyono. Dene amung sak sudungku wae kerawan priyagung. Menika mboten pangling kados sinuwun. Dworowati. Gus. Engkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tompo, tiba sepodo-podo. Amung kepareng aku ngaturake pamujiku kunjuk ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Sinten ingkang kepareng nderekaken? Tanul kejaba mung kalawan kadangku yayi garba ruji mung tak dawuh supaya tunggu ana ing sak jabane ngrangkah karang kadempel Kakang. Mbok inggih katuran lenggah mriki. Wong mriki niku namung papanipun panakawan kados kula. Mriki menika sanes kedaton, sanes kasatriyan. Malah ngiras pantes kula menika ngalap berkahipun Ndara Setyaki. Ning gandeng dawuh sampeyan pun kaya ngoten nggih mboten dados sabab menapa Ndara. Sinuwun Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nala garing dak tampa pangestuku tampa nono nala garing. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat niki. Ndara Kresna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Petruk dak tampa pangestuku tampa nono niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sinuwun Darawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Pangestuku tampa nono. Nono nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Pun kawit wau. Iya wis sawetara Bagong. Nek ngonten krungu lek kula bawa pocong. Iya krungu durung mancine Setya Bodya kok. Wis tok Setya Bodyake. Kula niku karo mergo kula niku banget nggon kula setya kalih bojo kula. Alasan dasare suwe ora bawa. Wah, ayo wis. Mongko pertamae, Truk. Ayo wis ora apa-apa. Sing jeneng wong lali iki ora kono kakang adine. Aku sesuk tenan. Aku sesuk ra mangkat aku. Iki enconmu girong wah. Surak-surak neng ngarep omah kae. Karno. Tonyo sesuk tenan. Gulung-gulung wong e mesti. Kusik para panakawan kusik. Sinuwun Darawati sarawuh jengandika sasampunipun langkung prayogi anggenipun lenggah. Mbok menawi wonten wigatos enten napa panjenengan menika jejeripun alindra. Mesthinipun menawi betahaken ing abdipun panakawan. Kantun nimbali kemawon kula tertentu sowan wonten ing Darawati. Lah kok mboten kados sak gedhagan menika. Sinuwun Darawati ketayalan rawuh enten karang kadempel. Dipun kemarengaken kula ajeng nyadung dawuh. Wonten timbalan menapa lan wonten pangandikan menapa kula cumadung dawuh pangandika paduka sinuwun. Kakang Nayantaka. Ing sepisan sowanku marang karang kadempel tuwi marang kaharjaning Kakang Semar sak kula warga. Wah, matur nuwun. Nandhakaken sampeyan iku jejering nalindra sing boten lali kalih kawula cilik kaya kula niki. Nadyan sampun dados nalindra ning tasih kersa tedhak
niti periksa dateng mubah musik ing para kawula amargi kata-kataipun para nara praja sak menika-menika menawi sampun lenggah wonten ing nginggil menika awis-awis tedhak wonten ing Karang Pradesan, tedhak wonten ing Pareden, niti periksa dateng mubah musik ing para kawula wekasan dawahaken sewiji-wiji mboten kanthi pamitang, mboten kanthi niti periksa dateng mubah musik ing kawula. Lah menika ingkang mboten prayogi. Syukur nek sampeyan tasih kersa niti periksa dateng gesangipun Semar lan anak-anak kula. Pancen dadi kewajibanku Kakang Semar. Nggih, salajengipun ngene. Kakang Semar, ngelingi Antono Tondorwati kuwi menika dadi pujangganing para Pandhawa. Kakang Semar kuwi menika dadi pamonging para Pandhawa, ateges loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake ya kuwi Kresna lan Kakang Semar. Mongko Sabtu hari ini kepengker, Kresna nampa sasmitaning Jawata, yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan ing ngaran Wahyu Kamulyan. Mongko jroning Jawata mau paring sasmita kelawan Nata Ndarawati. Ora kendhat nggone tansah nyebut marang asmaning Kakang Badranaya. Mula sowanku ning Karang Kadempel iki mung kepengin nanjake ana sambung rapete apa Kakang Semar kelawan Wahyu Kamulyan. Ingkang bakal tinampa dening titah ana ing Madyapada iki Kakang Nayantaka. Nuwun sewu. Nek sampeyan sing nuwun mriksa mesinipun kula mboten ajeng. Nutup-nutupi perkara niki pancen kepara nyata. Kula niki pun nampi sasmitaning Wang Pikulun padha wenang. Dene Semar minangka dados lantaran tumedhaing Wahyu Kamulyan. Mila menawi Jawata paring sasmita kalian sinuwun Ndarawati kanthi wungsal wangsul nyebat dateng nami kula menika ateges mancen kula menika sampun dipun pitados dening panguwasaning para Jawata dados lantaran tumedhaking Wahyu. Yen to pancen mengkono mesine Kakang Semar weruh lan ngerti sapa ingkang bakal nampa Wahyu kuwi mau. Yen to pancen durung ana pancere sapa ingkang bakal nampa Wahyu Kamulyan Kakang Nayantaka. Apa ora luwe prayoga lamun Wahyu mau ingsun ingkang nyuwun tegese Nata Ndarawati ingkang bakal mboyong Wahyu Kamulyan marang Projeng Dwaraka. Mangke riyin ampun kesusu mboten enten jamak lumrahe Wahyu kok ming dijaluk ngoten mawon mboten wonten jamak lumrahe. Turta nuwun sewu ampun gelo lho sinuwun nek kula prasaja kalih sampeyan sampeyan mboten kegolong tiyang ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Mila menawi sampeyan sinuwun ing Ndarawati menika paring dawuh nyuwun Wahyu Kamulyan badhe kaboyong wonten ing Ndarawati, kula nuwun pangapunten sampun gerah penggalih. Kula mboten saged nyaosaken amargi mboten wonten seratanipun ingkang sampun dipun dawaken dening para dewa titah ingkang nami Kresna ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Namung ewa semanten dawing dewa panjenengan dipun keparengaken ngempek Wahyu Kamulyan. Panjenengan dipun keparengaken ngraosaken muktinipun nampi Wahyu Kamulyan lan ngraosaken dayanipun Wahyu Kamulyan. Sinuwun. Jagat kuwasesane ngopo tur wayah tur jagat. Mengkono Kakang nggih. Nadyan sinuwun Ndarawati menika nampi sasmita ning durung karuan sampeyan kudu nampa Wahyu. Merga Wahyu menika namung siji. Sapa ingkang bakal nampa nggih niku titah ingkang sampun pinilih dening panguwasaning dewa. Ingkang pancen badhe nampi Wahyu Kamulyan lan nampi kamulyaning gesang wonten ing Madyapada. Nggih namung titen-titenan mawon. Sapa wonge sing saged nglakoni lelakon iki kanthi sabar, ikhlas kanthi penggalih ingkang lomba nganti purnaning lelakon benjang nggih titah menika ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Diwaji sembahan kula. Sedem jroning pasewakan padyagung tanpa sabawa kaprapan tening sang nalendra ing ong dereng ngantos parpes sami Mbah Wacana kasaro ingkang wantun minggah pendapi padukan Karang Kadempel menika tawana itu tesan saking negaring Sedina
nenggih pandhita ing Sukolimo tuwin pepatih ing Astina patih Arya Sengkuni Sumawana Begawan Durna ingkang wantun minggah padukan karangkala kadembala karya cingak Kang Samya Mulan. Durung rampung nggon rembugan lawan Sinuwun Dorowati. Lha iki ora pangring penemban Durna. Sumawana patih Sengkuni, menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Kondang bleguduk sualu gembel Semarante hawela hawela ya Semar tak tompo kowe ngabekti karo aku pangestuku tampan ana ya Semar kula pundi nggo jimat paripe dayana ning ngasantosan bapa menemban Sukolimo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menemban Sinuwun Dorowati kula tampi ngger dawa sami-sami reke ana pati Sengkuni bekti kula ya Semar ndak tompo tiba padha-padha ya Semar. Amane yo kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Dorowati kula tampi dawah sami-sami. Enten wigatos menapa? Dene sampeyan rawuh enten karang kadempel. Menapa mboten neman-neman rasukan ingkang sampun panjenengan agem teka lenggah wonten ing papan ingkang reget kados mekaten jer menika namung padusunan. Pancen sejatine aku emane-eman karo sandangan sing wis tak agem iki Semar ning gandeng iki utusaning Anak Prabu Duryudana mula ya paripaksa aku kudu mastuti dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Ngastina. Utusanipun Sinuwun Prabu Ngastina. Pancen bener mangkono. Sinuwun Ngastina utusan kan Begawan Durna rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun. Iki ngene Semar. Nalika semana aku ditimbali dening Anak Prabu Duryudana. Wontene nalika semana sawise aku tinimbalan, Anak Prabu Ngastina maring dawuh kalawan aku yen to nampa sasmitaning Jawata. Negara Ngastina iso waluya temeng jati dadi mamulya yen to kedunungan ya kuwi ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko dina samengko iki dewa bakal matedhake Wahyu Kamulyan. Mongko miturut sasmitaning dewa ingkang kinampa dening Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan iki mengkono gandeng jenenge kalawan Semar Badranaya. Ateges Semar ing minangka dadi lantaran tumedhaing Wahyu Kamulyan mau marang Madyapada. Mula Semar, prataku ning Karang Kadempel iki ingkang sepisan tilik marang kawidadanmu dene dukap angka loro. Dina samengko gelem ora gelem kowe tak boyong marang negara Ngastina. Sawise kowe tak boyong marang negara Ngastina, kowe ngendika utawa kowe matur marang Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan mau tumedhake Pak Makpan menyang endi, syarate apa lan apa ing kudu tindakake dening Anak Prabu Ngastina. Wis ngono wae kang dadi wigatiku. Yen kowe gelem tak boyong ning Ngastina, tegese kowe pancen abdi sing bangun miturut karo dawuh perintahe bendara. Ning nek kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, jaba kae Kurawa gelar sepapan. Nek mung kira-kira kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe bakal wani marang panguasane Anak Prabu Duryudana. Sepira banggamu Semar, aku bakal nyembadani kalawan kowe. Noyon toko. Kakiatrisang kapirang urinangkul kinempit kembit. Dosang reknaning bawono. Blegek kekugek saduli tomel-mel. Nuwun sewu, penemban. Kula tak nyuwun periksa. Ngendi ana jamak lumrahe wong gayuh kanugrahan kok sarana meksa menika ngendi wonten? Kula tak nyuwun periksa. Sing jeneng Wahyu, sing jeneng kanugrahan menika kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahipun. Ingkang tinampa dening titah ing mapan wonten ing Janaluka. Sewiji-wijining titah ingkang pancen wis pinesti entuk kanugrahan niku, tegese titah niku pancen wis katarima uripe. Tegese katarima uripe, titah niku pancen wis netepi karo kewajibane kanthi tuntas. Yen dadi ratu sing becik. Yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita sing apik. Niku tegese titah niku bakal nampa wahyu saka panguwasaning dat kang uripeng dat. Dadi wahyu menika mujudake sewijining kanugrahan. Upamane ana wong sing ngadani lomba. Niku sing menang entuk hadiah. Lah hadiah nika wujude wahyu niku. Wong urip ening alam padang niku ya padha karo
Sopo sing iso ndarmakake uripe kanthi becik, sopo sing iso ndarmakake uripe kanthi tumemen ora nate minggo dalan, ngene iku titahing badhe kedunungan wahyu. Wahyu niku ora bakal disuwun, ora iso dijaluk, wahyu niku ora iso dipeksa. Nek sinuwun Ngestina menika dadi ratu sing apik, sinuwun Ngestina niku dadi ratu sing becik, ora nate tumindak angkara, ora nate tumindak salah, ora nate tumindak sing ora prayoga. Ngayomi dhateng kawulane, netepi dhateng jejering ratu minangka abdining para kawula. Niku ora usah digayuh, wahyu mesti bakal teko dhewe. Upama sampeyan iku dadi pendhita sing apik, ndharmakake kabrahmanan sampeyan kanggo nentremke jagat sawigung, kanggo gayuh katentreman, kanggo gayuh kabecikan. Sampeyan iku rasa ketayalan topo teng alas, topo teng gua, topo teng lepen sing gedhe, sampeyan entuk wahyu mergo sampeyan wis ndharmakake kapandhitan sampeyan kanthi apik. Semono uga satriya, satriya niku kewajibane orang ming nentremke praja, ning tentreming jagat menika wonten tumpundhaking satriya. Nek satriya-satriya niku iso nentremke jagat, iso gawe ayem kawula. Rasa tekan kono-kono wahyu niku bakal tumemplok ening angganing satriya menika wau. Ora usah direwangi topo, ora usah direwangi ketayalan prihatin werna-werna, mergo selagine uripe wae wis dilakoni kanthi cara laku prihatin. Lah niku lho teng riku niku. Kula mboten kok ngoncek yalaning sinuwun Ngestina, apik durung karuan, ala saben dina. Lah kok dadi kepengin kedunungan wayu niku, wayu napa sing ajeng tumemplek enten angganing sinuwun Ngestina penemban Durna. Dijaluki supaya kowe sowan ana negara Ngestina kuwi ora takon kowe ceramah, ora takon kowe iki medhar kapinteran kaya ngono kuwi. Pinter njara langit. Isih pinter Begawan Durna karo Semar Badrana ya ketitik kowe ming dadi wong loro saudon telu saurupan, aku dadi piyai, aku pujangganing negara Ngestina. Dadi kowe ora usah mulang muruk karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak kowe ngandani karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak nuturi karo anak Prabu Duryudana. Ming kari gelem apa ora? Ora gelem aja takon dosa kae sungsang bawana bali karang kadempel kene Semar Badrana. Bagong kowe iki ngopo? Ora sah aleman iki ming wayang Celimen. Iki jaluki sing nanggap e, Pak. Oh iya wis ya wis. Pae Bagong kudu ngerol nek ora tak rolke. Padake ora penemban. Oh, Bagong iki. Are ngopo kowe? Nek kowe are gawe geger karang kadkap ngendi terus kadempel. Kadempel. Aku sing ora nrimake. Mergane aku ketua pemuda karang kadempel. Aku wis kerep krungu kaya ngene iki, aku wis kerep krungu. Dadi nek sampean aja ngancam karo Semar Badrana ya, kula sing ora trima. Katentreman, keamanan karang kadempel wonten teng pundake Bagong. Sampean aja macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Nah, kira-kira wani ra kowe? Loh, kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe kerubutan patih jewewek-jewewek ning mburi kowe kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati teneng aku metu jowo. Gawe perkara. Nek ora dingonoke ndak ora rampung, Pak. Iki engko dadak nganggo perang bareng. Dadak nganggo werna-werna. Iki 3 jam lho, Pak. Ora kaya biasane lho. Biasane ming 2 jam, iki 3 jam iku kudu diulur. Sapa sing arep tok ndelke? Lho, sinuwun Darawati. Nesorono sang iki. Eh iya. Ndara Sencaki dikon tumandhap busa Kurawa. Rung karuan panjenengane kersa.
apa Setyaki Timbalono suan mrene Bagong? Oh nggih, ngestakaken dawuh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, nggih. Member kaya ngono kuwi. Semar. Kuwi apa member anakmu kaya ngono kuwi? Bagong kowe iki mbok uwis. Nenen. Nok jengkulmu mlocot ora? Setyaki sing tenan. Ora, Bu. Ora, Bu, kula mriku ngap dipun Setyaki. Kula sanggeng kuwo karbo. Kowe tak totok lho, kowe kaya entuk sandangan. Darah Setyaki sekados. Sandangane tak nggo. Engko nek nganti konangan Setyaki digodho wesi kuning pecah sirahmu. Waduh. Gus, ana apa? Timbali ke neraka. Setyaki kowe iki ora nesu wae dikembari ngono kuwi. Mboten wong raine beda. Wis pokoke iki engko sing temandang sampean kali kula. Ora usah wedi engko aku tak ngewangi karo kowe nggih. Setyaki wonten dawuh aku. Wonten dawuh. Metu njaba Kurawa singkirno. Nen. Nemame tambang kurang gedhe, yen pamit tambang pengajeng lan pateng ngecele pusing. Betul jopo, Bagong. Monggo kula dherekaken Loro Setyaki. Mangga hanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang. Kulon mun sewu nggih anak Prabu. Anak Prabu godha yitma. Ingkang sakawit ngandika sampun sagam biantu dhateng bot repotipun anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin kekagaduhan wujuding wahyu kamulyan. Lan anak Prabu Ngastina sagah ngelintoni anggen paduka saged boyong Semar Badraraya. Menawi panjenengan saged boyong Semar menika mangke badhe dipun lintoni wujudipun inggih menika titising widowati ingkang anyalira. Wonten angganipun putri ing Maduka inggih menika pun Bratajaya inggih pun Wara Sembadra. Namo nyatanipun Semar merguguk ngutawanten. Malah anak-anakipun Semar ingkang sajaipun wantun kaliyan kula lan para sata Kurawa. Wah, iblis lanat ngarepe dhewe. Perembahan Durna, tak suwun sumingkir saka papan kene. Wadya bolo tawang gantung kan bakal ngeremuk karang kadempel. Oh iya, kula semanggakan, kula semanggakan. Tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tiktoyo, prawira tiktoyo. Ronanggono magawiyo gelari rawang wang. Wah. Ngadeg jejeg kaya ndo mentang kaya gendewo. Bringose ular geni tumpange kuping kiwa kuping tengen sawo. Raden Setyaki, Senopati Ndorowati wis apa tumenggung Praworo Kendro. Kekeseting Sang Prabu Godayitma. Sumitraning Nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Ayo, Semar tak boyong ning Gunung Ngastina. Lakon boyong Semar iso nyempal bau iki wae teng ning Setyaki. Piye? Nyempal bau iki wae teng ning Setyaki. Ora ilang tak kedhek paket tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Praworo Kendro.
Iya, Sid. Ih, ketiwasan. Nalika kula majeng ing mapakaken dhateng jasad kula. Iya menika pun Raden Setyaki. Terus? Kowe kalah. Iya, mengestunipun kawon. Saking prajurit saka Tawanggan tukang ora ana ingkang monggo beliau mungsuh wong Karang Kadempel. Monggo wong Karang Kadempel kuwi wong loro saudan telu saurupan, derajating ponokawan. Nah ingkang majeng nggih menika Senopati Ndorowati. Nami Raden Setyaki. Wah, gugu karepe dhewe. Dopo-dop piyak sak lantian tak trajange dhewe ora weruh karo glibeting Prabu Gudayutmo. Kuat nadai pusaka kusyung pengapit meguru selawe taun karo wong Karang Kadempel balan. Kenapa Kang Ndara Setyaki? Wah, wis ora ngerti. Kaya ana regemeng-regemeng ireng. Tak sawang ora cat katon cat katon cat ora. Sik to sing ngomong sing bener cat katon piye? Nggo ngecat apa? Nggo ngecat ndasmu. Cat katon cat ora iki disawang ki sok ketok sok ketok ora. Ndara Setyaki dicokot suarane mudhun kowe. Ndara Setyaki greta. Aku tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndara Setyaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndara Setyaki cilik loro gedhe sedo sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani ning nganggo pikiran. Okol iki kalah karo akal. Cuma dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang das maskes. Truk tandel kowe. Nek ora lucu rasa guyu. Konjur we. Lara atiku aku le mikir geculan iki wis tenanan e. Masuk apa ora kok. Sono rasa melu metro kowe. Lho, konjur ngono. Wis ora klop kok karo aku. Diusung Gator ke Ndorowati. Sinuwun Ndorowati kok Ndorowati. Ndorowati aduh banget. Iki nek selak mati tenan kowe tanggung jawab lho, Ndorowati. Kesuwen lho. Iki ditinggal Gojek iki suwe-suwe anyep saya anyep. Mumpung isih anget awake, yo. Terus Senyaki kena ngopo? Dicokot sumitranipun Sinun Prabu Duryudana sing ngodol tindakipun Begawan Durna. Sapa Petro? Kula piyambak boten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati omat. Mata gedene semono nggo ngopo? Petro mono yen ora mat, aku iso nampa mergo Petro kuwi mripate kejaba Petro kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Apa ora kowe, aku aman aku. Kowe iki lho. Wong waras, wong bagas, kewarasan mripate gedene semono kok ora ngerti mungsu. Nek ora ketok. Lho. Kok iso? Setyaki iki menungso, mungsuhe menungso kok nganti kowe ora weruh. Kuwi ra ya mokal kedadeane to. Nang ngene wae. Ki mbangane dadi masalah ya senggel wong loro ye.
Bang Raidan kowe kok sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora weruten ana. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani jare sampean sok nampa wong babaran. Prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak unggulane Sekar Cangkok kuwi Jawa Mulya. Ah, ora ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Kresna sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro. Kena Sembrono aku mah lho sinuwun. Lho, Sembrono piye to? Kuwi nak mbanggula cupat-cupat to. Kena tak mute, mute jenggot. Iki Sekar Cangkok kuwi Jaya Mulya, sonane gawe sing apik. Ora kaya mbanggula sing didran kae. Gawe wayang kok sak-sake ora. Engko nek pliket sirahe secaki, ora. Tangi secaki. Setyaki tinunun gadhaniro wirang tumandang setyaniku garwaniro. Setyaki wonten timbalan mungsamu sapa? Kula mboten mangertos dumadahan wonten hawa panas sing dumawah wonten ing jonggo ngantos kula mboten imut purwa dinsina. Koko Prabu kemawon laturin niti, koco paisan, sinten yang menoda dos serayani pun tiang-tiang saya negari ngestino, Koko Prabu. Ing. Tete prani mangan anong pari coto. Mbak lumi mbak lamun mambeng leru mbak ing samudro angro. Oh. Wola dalah, jagat tiwa bator. Wola. Mula to mula. Wela ta lah. Terus, mbok melu nginjen kok kaya mung. Wela. Aduh. Pandang dawa. Mula to sencaki ora menang. Lah ya wong. Ela. Wola lah kok iso tekan kono ya? Ayo nyebur. Aja tok wangsuli to, Gong. Lah mula to mula tak nonton ah. Waduh. Ha ora nyono nek kuwi. Edian. Njuk le melakukan endi wis. Wah, kok kowe lah kok iso tekan kono ya sini wis ya. Iya. Ora ya ora ngerti dalane to kalau kok dadi iso dadi sayaning Kurawa ku. Lah iya. Mbok ya diolesi apa to apa. Ora ora ku ora. Meng gayengke kaya. Mangane ora gayeng. Ah kok diolesi apa to apa. Ah kaya abuh kae lho truk kan. Sing abuh. Epek-epeke sinuwun Darawati kaya saya gedhe. Kuwi lah dalah. Iki upama aku ora bakal bisa menang. Lah terus. Petro, Nun, jaganan Karang Kadempel Setyaki wonten timbalan. Kowe ning Karang Kadempel. Lah kemarinipun sinuwun Darawati kemarinipun bari tendak dateng pundi? Aku tak bali marang Negara Ngamarta tak kandha radhadiku Pandhawa. Lah terus Bapak, mengko Bapak wis ngerti dhewe menyang ngendi nggone bakal ngelungani Karang Kadempel ponakan Petro. Nggih. Sinuwun Kresna nanti. Jare ki mau Petro, aku tak bali ning Amarta tak wadul karo bendaramu Pandhawa. Lah terus aku ya takon lah bapak mengke, bapakmu mesti wis ngerti bakal menyang ngendi ngelungani Karang Kadempel. Ha wis monggo. Aku arep nanti. Lakone kecekel lurung, Pak. Kok arep nanti ki?
Bapak kira dadi lantaran tumedhaing wayu kamulyan to. Halo. Ambok ya piye to piye ndang wayu ndang iso to asta terus engko paringke sapa sing pancen wis pinesti sarta kajibah nampa kanugrahan. Karang kadempel tunggunen. Do goro-goro sing apik ya. Nggih. Aku tak munggah ning kayuwangan tak nanjike kelawan kewajibaning Semar Badrana ya. Mas tu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng ulun uspadake iki kaya ismaya ingkang suwana ning abyantara ulun Padharjo Saprapto kita Badranaya. Nggih Bukulun. Tansah winantu ing suka Basuki suwan kula tebih saking Sambikala. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bukulun. Iya. Ismaya ulun tampah karya bombong tiasulun ora liwat pangestulun tampanono. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripih dayanono ing ngasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene kita sowan mongko tanpa ulun timbali. Badranaya moro gage prasaja marang panjenengan ulun. Nah. Kula kok malah gumun. Iwang pikulun asih prana menika mangertos dateng mubah musi ing titah. Sampun malih kok wujuding titah swantah nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos jengandika. Nanging sabab menapa teka paduka dadak tambuh babakan legetaning manahipun ing abdipun Semar. Semar, luwih prayoga lamun kita ingkang prasaja sabab lamun to sisip nggone nulun hambatang kelawan atinira sayekti bakal tetel kadewatan ulun. Mula kang saka kuwi kita ulun dawuh supaya sakjarwa kelawan utawa bloko kelawan panjenengan ulun. Nggih. Menawi sampun pikantuk palilah iwang padha wenang kula namung badhe munjuk atur. Engkang sekawit Semar sampun pinatah dados lantaraning tumedhaking wahyu kamulyan. Nanging nggo sepriki kula tasih bingung. Sinten to ingkang badhe nampi wahyu kamulyan? Lan menawi dipun keparengaken dinten sak mangke sampun ngantos kula menika saya bunek mergo gagas kelawan pacoban ingkang tumanduk kathahing para nalindra kathahing para brahmana kathahing para satra ingkang badhe anggayo wayu wekasan damel jibek raos sing manah kula mila dinten sak mangke kula nyuwun iwang padha pukulun paring dawuh kedah dateng sinten kula matedhaken kanugrahan menika. Semar, kula wonten dawuh. Sayekti wayu mboya bakal bisa indho. Sarta mboya bakal bisa kaliyo kejaba mung wayah ulun para Pandhawa sabab apa to sababe ulun paring dawuh ingkang kaya mengkono. Sayekti Pandhawa dadi songsong pepayunging para kawula dasih. Sayekti Pandhawa dadi perlambang kamulyaning para titah sabab sopo ingin cecaketan kelawan poro Pandhawa sayekti bakal pener dalane sarto mbuya bakal kelepetan tuminda angkoro jalaran poro Pandhawa smuduhake lamun limo Pandhawa mau mbuya bakal bisa dipisahake punto dewa dadio perlambang panembah owarku doro dadio perlambang yokuwi rasa kamanungsan kang sejati sabab nadyan werku doro ku yagal gruwal-gruwal wong dosa, wong kau nanging penggali Werkudara ngrawitan prabeda kaya jejarote ngasit asem sarsto duwe rasa tresna asih marang sak pepadane. Wondene Arjuna kuwi lambange kamanunggalan sabab jagat ing nganti kebrebeken marang mandang kasatyaning si Arjuna. Mula Janaka kuwi pantes nyawijekake para kawula. Wondene pinis ngarnane kuwi mujudake swijining perlambang lamun to kawula mboya bakal kekurangan sandang kelawan pangan. Kang kaya mengkono, Pandhawa pantes nampa wahyu kamulyan. Mula kang sang kuwi Semar mudhunana ing jagat wahyu kamulyan bakal ulun paringake kelawan jeneng kita lan kita ingkang menang maringake kelawan momongan kita para Pandhawa Badranaya. Permara remangos wamnyo ngambrangang
karunan ing kasuwase yen ana ing marga malalah tumiring Sang Kondo Wastratmaja long-long lalu mangulati. Tetulah mengatakan bukulun monggo tumuntan kulahat perimaringakan moro kita tambahilan nulun tundung balio marang marco podo budronoyo semare katen prayetno semoreres Yoni kondo yoni Trisunyo purnomo sasi Kilar-kilaran yang tengah latar milang lintang Bimo sekti Wangune jagat melu seneng Aku wis nggawa wahyu kamulyan ketitik aku mabur lah kok klap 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 Langite melu bunga Doro-doroku pendawa bakal entuk wahyu kamulyan. Ning pepeteng ana ing karang kadempel kudu ndak sirnakake luwih dhisik nek ora. Donya iki ora bakal tentrem. Ya tak njujuk ana ing karang kadempel legane atiku. Sampai jumpa.
meraino semua bang bang aruno. Atine traning ukara po, sataning kokilo ring kanikara sakatar. Kene donga engkong ler bobo sing pene banco om om bapak tokeng ayam bono merak mangwoking pagakan om om koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ndadosaken kaget sotaning manaipun ingkang raya ngamarto krono rawu paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan sajaipun anawung wigatos koko prabu resna kakangku rawuh tanpa taliworo gawe kaget para pandhawa ning apa koko prabu nadyan ngrayeng maduka ora cemadung dawuh wonten paridamel menapa dene rawuh paduka sajak sumengko tedhak wonten ing Purjeng Amarta yayi kula wonten timbalan Perkudara nggih Arjuna kula wonten paring adawuh mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ing Raka Indrawati menika sayekti mboten bidal saking negaring Dwaraka. Koko Prabu mboten bidal saking tindak saking negaring Dwarawati lajeng saking pundi estining manah nanjaken babakan tumedhaing kanugrahan inggih menika wujud wahyu kamulyan kelawan Kakang Semar Badranaya namung semantena dereng ngantos purnanggen kula nampi sabdanipun Kakang Riyantaka dumadakan rawipun Bapa Drona kan Paman Arya Sangkuni anggenipun kepengin boyong kalahan Kakang Badranaya sulayaning Rembak ndadosaken panca kora antawisipun panakawan lan para sata Kurawa nanging jebul pinanggihipun Ngastina sampun murung jago anggenipun ambudidaya amboyong dateng Kakang Riyantaka Nalindra saking tawang gantungan ingkang jejuluk Prabu Godayatma ingkang sakmangke saged ambedah padusunan Karang Kadempel satemah Kakang Badranaya uncat saking Karang Kadempel Yai Samyaji sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean menangi wadana katon rembu-rembu kalingan ngangrengeng sang tiamanah engkung sumunggem guling ing milosowanipun ing Raka Indrawati menika mboten sanes namung kejawen nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa gandheng Kakang Semar lan para ponakan menika tasih abdi negari Ngamarta doh nyono cerak nyono sami mestani ento para Pandhawa menika mboten gatosaken dhateng kawontranipun para ponakawan mila borong dhateng Paduyai Prabu Ngamarta Werkudara Arjuna Jaya bocah cilik ayo budhal marang Karang Kadempel yayi Oh.
kan sing langit kelam pelabaton lirkin sangking risang mawe gandrung nolo gareng nge petro nge pono kawan bagong nge kanan ngarang kadembal piye wah wisura karu-karuan kurawa do sapi nae dewi wedus do diobongi sapi nae do dinggo pesta do di panggang mengkotai masyarakat wah jan kurawa niku kita piyayi ning uraan tenan. Wis. Abripun to? Kabeh raja kayane para kawula karang kadempel dijaluk sarana peksa, moko dia betheti terus dienggo rupian-rupian nggo seneng-seneng. Ayo, nggo namu barang ya, Gong. Aku melu mangan e. Wo. Kuwi jane melu ngendi to? Ah, iki nek kahanan kayane iki melu sing mendanai. Nek ora mendanai ya ora nggo ngapa tak eloni. Ah iya. Aku rawa mendana ae. Ha iya. Nek ra yo duwe apa jeneng iki duwe jati diri aku melu sapa ngono lho. Poko Prabu piye? Mboten ketingal kumliwering mengsah. Mungsuhmu dudu badan wadak nanging pancen nganggo panglemunan. Arjuna wonten paring adaw. Siadi sing kagungan Lenga Pranawa nalika babat alas pinaringan dening inggih menika Jim Anggara Parna nalika semana si Adi sing duwe to tasih kok Prabu mbok gawa apa ora kula mbeta pamit go mumiti mripatmu iki piye iki mbok awang pamit kok tok padake Lisah Pranawa. Lisah Pranawa iki kagungane Ndara Permadi jaman diboyong karo Jim Citrasena mbiyen Jim Anggara Parna ngerti ora nang sumur gumuling. Wah iya, lor isi kae sumur miring. Kae sumur miring, sumur gumuling ora. Sing artiku lor sumur miring ki oke bakul cilok ya ora. Bakul cilok jengkulmu ora. Arjuna lunten paring dawuh. Netramu sapen Lisah Pranawa, Yai. Dating berubut bareng mripate ditetesi insto mbok ora nyebut merek to reng nyuda pendapatan ambok ben men dating klolop kowe panjen setan ora niki kan apa ta Lenga Pranawa wo kuwi iso nggo nyawang demit iso nggo nyawang sing nganggo watak panglemunan kuwi iso disanggo Lenga Pranawa. Lah mbok kula tak ngewangi kula mbok diusapi lenga. Gelem po? Purun. Wis kene mapano. Anyep. Iya. Wis kono sawangan kono. Mlaku rono ora saya cetok saya cetok. Petro njaluk ora? Mboten. Lho. Njaluk ben ngewangi perang? Mboten. Selang kesel awak kula. Bagong njaluk mesti no. Ana ora njaluk aku ora iso ngewangi Ndara Janaka. Wah rada akeh iki men cetha, oh nggih. Wis kono mlaku rono nggih. Hayo Arjuna ngati-ati di Mas. Wis sengara weruh karo aku. Hmm? Aku watak panglemunan alendra ing tawang gantungan. Wah! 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 Wah, bangsat Straryoli binatang menungso ratataran. Ngampleng pasuryaning Prabu Gotayatma jelek urip nyawang kelaring jagat iki. Wah! Ah! Mati ah!
Pemanas saya peteng ya iki. Jari mau diolesi oli mencetra kok panas-panas. Manike saya panas, saya panas. Wah, iki anae Semar iki. Wadah. Pripun ten? Ndara Janaka kula sawang saking dhuwur wit. Mergo kula wedi nyedhak kalah kabeh. Koko Prabu piye? Nalindra Digdaya Sekti kalintang jayaning merang. Wah. Tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ora apa-apa. Ora mlentring kok. Petro Rene. Emma. Lho iki ngopo iki? Bagong Rene. Ngopo? Ana mripate ratu kok dileleti. Oh ngapusi kok. Jare Lisah Pranowo, minyak SAE to. Toro mataku saya encer ayo mangsane wong tuwa dileleti oli ya ngerti sampeyan ya kurang gawean kok Petro non bapakmu wis bali urung dereng ngonten grab teko niku Petro ora sembrono lho wis gawe cekak-cekak bapakmu goleki nggih. Bareng kowe teko kok iramane mplungkreng prumpyang pyong-pyong. Niki karang karawitan terlatih niku ngenten niki. Mboten sah kuwatir. Wah wis. Semar ratu kae Digdaya mara gage mbok ya kowe iki duwe ego pertikel. Mungsuhe sapa Semar? Pundi to? Lah kae kalo. Nganglang jagat, sami semingkir nutupi penglihatan kulo. Iya. Bapak ini es muni ngono kok ya ampul. Piyai-piyai kon lungo kok ya lungo kabeh. Wah! Wah, piye? Manggir yen to. Nek wong bengok kok. Lah kok iki bapak-bapak iki kok. Wis dong urung dereng. Lah, rak tenan to. Aku ki wegane nyambut gawe karo kowe ki senengane. Mangkene tak sawangi. Nggih. Nek janjane sampeyan nuwun sewu sing penggali ora wening. Lho, ora wening piye? Lah nek ora mungsuh sampeyan biyen to? Lho, aku ora rumangsa duwe mungsuh. Mungsuhe Wisnu. Lho, mungsuhe Wisnu sapa? Nanang ABC. Dadi ayo sesok kowe melu goro-goro wae. Sampeyan iku lucu lho. Petro ora sembah mikir. Wisnu kok nanang ABC kaya rombongan toyan. Mundur. Sampeyan kenal napa? Eh sembah mundur. Sampeyan sok mriku. Eh to mikir ya. Lho kok dadi aku? Lah nggih. Biyen sadurunge Sang Marteng jagat
niku manjing tengong angganipun Siluwun Dorowati, niku manjing teng Nalindro Triloko Marwan CS. Kae Triamin Triloko. Sinuwun Prabu Rama Wijaya niku nggih titising Sanghyang Bathara Wisnu. Niku duwe mungsuh. Nalindra Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana. Nganti mboten wonten Prabu Rahwana isih ngangah-angah kepengin dhaup kalih titising Widawati. Wo sinden. Hudu. Widawati Bathari Widawati. Tak kira nek Widawati sinden. Sebutane pancen ngono. Terus, sing terus iki kono wae. Sing tak critani Sinuwun Kresna dudu kowe. Terus telat. Kedisian Bagong. Ya wis terus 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 piye? Nika kalae ming kalih. Si kethek putih. Wo lagu setelke wae, Pak. Ana man si kethek putih, sowan paman cinta dijak muleh. Konangan Indra jeneng ngono ta? Meneng ngose ta? Isih kurang goro-goro mau isih kurang. Meneng isih, Sir. Ya, Pak. Meneng isih ya, Pak. Meneng sik. Heeh. Mungsuhe kali Anoman Petro, Anoman wis ae lah nggih ngesaken dawuh. Anoman, au! Momongamu ucul, Anoman. Anoman, au! Mbok maju ngono to, Man, kowe iki ditimbali daramu kok. Au! Jaluk kon nyokro ndasmu kok. Aku ki ratu kok tau go dolanan lho. Anoman. Kowe kok dadak kemulan sulak iki ya ngopo? Marahi tak kira Anoman ora. Karang ademe, adem-adem ora. Anoman. Agulune iki dibetu-bet sulak kae to. Wah, gresik kleru ditanono kowe. Kurang sedelo lho, Petruk. Nggih, nggih. Ceket-ceket, hale teng Kendali Sodo niku suwe, wis to, gak wis. Golek ikit mau. Dene, priwe. Minggat. Tak mriko saniki. Wis ora nganggo aji pameling. Lah iki Anoman tenan. Anoman wonten timbalan. Anoman wonten timbalan. Boyo sing apik nggih wonten timbalan sinuwun. Dasamuka sukmane ngombro-ombro kae singkirna. Lho, kok ngantos kula mboten ngertos. Lah ya kuwi elakmu ning kono kuwi ya singkirke. Setan kuku karepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok dadi tekan kene Anoman iki. Yetmo pariyet. Ono. Wah,
tenan pun padang. Iya, kan semua. Sampean mripun to? Jak guneman apik-apik kok sajak semurat di gumujeng. Ngeten. Wah. Kenapa Werkudara kuwi aja sembrono lho. Semar kuwi arep paring pangandikan. Kuwi padha menengno. Iya. Kuwi isa-isane nglakoni. Aneh-aneh bae. Arjuna, wonten dawuh. Ora cengengesan lho kowe iki satra kok cengengesan iki ngopo to? Mboten menapa menapa. Kula sing gayuhke wahyu kamulyan. Lan niki pancen wis pinesti ditampa Ndara-ndara Pandhawa. Mula monggo kula aturi nampi sing isa mulyake kawula, sing isa gawe mulya awak sampeyan dhewe lan isa gawe mulya negara Ngamarta ngeten. Kakang melu bungah Yayi Werkudara. Yo. Arjuna aku yo melu bungah. Kok ora berasi nggih. Mun gak yo melu bombong bahagia. Sajroning ati ning pun Kakang. Pancen asu tenan kok. Kowe lho. Kowe apa kowe sing jenang melati. Kadang emon ngang Dimas Aryo Setiaki. Sambo-sambo Wisnu Broto. Wah. Wis. Ngece aku kowe. Ora. Ora apa. Ora kok cengengesan. Wah. Pun. Dinggo sesuk meneh, dinggo sesuk meneh. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun.